Oke. Wani 2 stroke ya? Iya. Oke, iki berarti wis iki nganu berarti bengkele Pak Yosi iki. Pak Cong, Gus. Oh, Pak Cong. Ya. Wah. Cong Sepiti. Ya, betul. Yosi tahu, tanya saya gitu. Wah, iki Gus Jala kayak mik, Gus Jala kayak ono mik piye. Pripun? Cong Sepit piye? Ya. CMT juga. Wis muni Mas niki. Halo. Halo. Salam sama Mas Yosi. Ya. Tolong nanti apa itu? Pak Cong. Kalau Pak Cong ya, nanti kalau ngegas jangan terlalu geber ya. Ya, ingat sama promotor kita Jalaluddin. Oke. Aku kok iso tapi kenal ya karo Pak Cong. Itu termasuk anak buah. Wah. Aku duwe Mas Bongol. Cocok aku tapi. Ngono Mas, nek loro, aku loro teko to Mas. Sepedamu apa to, Nis? Fish Air. Nemplek, begagah ngene. Nyingklak, Gus. Kono nyingklak tapi nemplek. Nggih. Wah. Bangsat. Dok Mary wis tapi ben Gek karo kowe ora tau nemplek ngono kuwi. nggih jarang Gus medale. Macam apa ini? Jadi wayah karo iki ra tau nemplek. Wayah gandahan karo wong liya nemplek, tapi saneke masih. Mboten Gus, niku rencange kula piyambak kok malah. Waduh. Emosi. Terus teko ngomah kok WA piye? Teko keng griya to kula di WA. Piye? Maaf. Ah. Maaf. Aku jelasin, maaf. Nggih. Aku bisa jelasin kok. Ngene kirimen emoticon gambar telek lho. Wah. Oh. Terus nggih kula jawab Gus. Piye? Tidak ada kata maaf. Oke. Tidak ada kata maaf. Nah terus, mari kuwi. Terus berki nggih tiange nggih nesu-nesu Gus terus ngarani lak kula nggih ngoten niku. Kowe yo ora setia no. Kowe yo tau ngene ngono, ngudat-ngudat. Nggih. Tapi kula ngoten niku ne kali mbake kok. Maksudnya kula anu Gus. Pomo gandengane karo mbakmu Nggih, dhewe. baik kula Pomo mangan mie ayam iki karo mbakmu dhewe. Nggih, kadang nggih. Dawe biyen pas karo kuwi mangan apa we? Karo kuwi mangan apa we? Napa? Pas karo cah kuwi. Nganu Gus, gacoan ping kali. Mie ayam gacoan ping pindho. Mie gacoan niku lho Gus, senes mie ayam. Oh mie gacoan aku urung tau aku. Mie gacoan niku ping sampun ping pindho. Wah kuwi ragatmu ya wis akeh wi. Napa? Wis ragat renara we karo cah kuwi. Nggih, mboten ngoyo Gus. Kula maune mikire, "Poh niki saling melengkapi," ngoten. Karepmu Gotong royong. Saling melengkapi. Mulakno iki lho. Ngaji di Sabil Toba itu mencerdaskan orang-orang yang bodoh karena cinta. Wah. Oh, wis engko ora usah roan-roan ngono kuwi. Nggih, poh sakniki ngaji mempeng, Gus. Wis ngaji mempeng ora apa-apa. Oh, ngaji mempeng terus wudumu rada sregep kono gen getun. Nggih, Poh sahdan kok malih putih. Alah. Dewi luwih ganteng ya, lanange luwih ganteng. Napa? Lanange. Nggih, jane ganteng Gus lanangane mriku. Oh panjen ganteng. Nggih. Nggih, niku nggih kancane kula piyambak, Gus. Wis ora apa-apa. Wis, ngono ae. Selak wengi wis setengah 12 malian. Yo. Matur nembah nuwun nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Kok nggih apa wi duwite 50? Jenengan lancar. Napa?
Duitnya kok nggih apa? Mboten niki insyaallah didamel napa niku tumbas bensin. Wah, Bensin teng Gor Lembu Peteng insyaallah hadir. oh mangkat ya. Nggih. Wah, lodoyoe mangkat kowe sing cedhek ora. Nggih niki wau nggih dhewe Agus wonten wau. Piye? Dijak buber. Karo mantanmu iki. Nggih kan kalih recang-recange ngoten to, tapi ora iso. Ora iso. Iki wis ora biasa iki. Iki lorone tenanan iki. Timbange disenggai cacah, Gus. Heeh, lha kowe kok nek kowe pangganyang disenggaki cacah apa kuwi? Buber berkedok bertemu mantan. Ah. Kula aluwung ngaji ngalap barokah, Gus. Heeh, wis mending ngaji karo aku kene, Nggih. Padang. Ya toh, wis berarti iku sadurunge istighfar maca tibil kulub sik karena banyak hati yang terluka. Ya toh? Nggih. Sesuk ning Lembu Peteng tak dungane engko barokah teko kono duwe pajiru. Po. Wah, amin. Heeh, sesuk kok beli ngono tin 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 tin. Ya toh? Aku yang dulu. Aku adalah Sahdan yang kau sakiti dulu. Kono tuku mie ayam, kue tuku mie godok. Ya Allah, historimu ya apik. Ayo ra apa-apa ya, itu pengalaman hidup. Tapi gini, masa lalu itu tidak perlu dilupakan. Karena masa lalu itu terkadang bisa untuk memotivasi kita agar lebih baik di masa depan. Mulakno cara mobil ki ya panggah enek spione cilik kuwi lho. Ning pinggir iki lho Karena nyapa awake dhewe gen iso nyawang mburi. Ning spion iki ora kudu gedhi. Nek gedhi ya kudune kaca mobil ae. Kaca lemari, kacamatamu iki lho. Jadi kadang ya kudu dieling-eling kuwi. Wis to, kowe mending dan kowe tapi kowe ketoke wae cukur iki. Nggih, Gus. Duit 50.000 iki saloke nggen cukur. Kowe kudu cukur sing rapi. Dek wingi pun cukur, Gus. Heeh. Lah iki nyapa kok njowo perang kok jembut iki. Anu, Gus. Nama niki lho, Gus. Lek kula kan sire kan cukur tumut rincange ngoten to. Heeh. Oh, wadung dados nenten poh kali cacat diomongi. Ndasmu kaya bathok murep ngoten. Wes ora wi kancamu iki salah wi. Iki duwite Kang Bidin, nek cah loro iki duwite Kang Bidin. Dongakno Kang Bidin nek nang Malaysia lancar. Amin. Muga-muga selamat. Muga-muga rezekine tambah lancar. Amin. Diparingi awak ingkang sehat lahir dan batin. Amin. Amin. Terus apa neh? Terus nganu. Wes ngono. Wes ngono ya. Nggih. Wes alhamdulillah ya Allah. Seneng ngene iki ya tibakno bocah Reno. Mungkin ibu-ibu itu sebenarnya juga ada yang memiliki problem apa, tapi kula yakin sedaya sing ngaji mriki bakal dikei solusi karo Gusti Allah. Amin. Lho wong ini akeh-akeh man aksara minal istighfar kok golek ana dalile nek ora percaya. Sapa wonge sing akeh-akeh maca istighfar Gusti Allah bakal ngkei solusi saka masalahmu. Gusti Allah bakal jembarne atimu sing sempit. Ngoten lho. Lah nek nggo istighfar bareng-bareng. Pun ngono ae, awakmu balik rono paling nggo kene wis meh bar iki. Kula tak mring Wis ning mingking mburi. mawon, Gus. Ya wis ngono ya Dan. Nggih. Wis awakmu ya wis ngono ae. Matur nuwun nuwun nggih, Gus. Nggih sami-sami. Terus kono gandengan karo lanangan Krono dawuh Kanjeng Nabi, wis didhawuhne Kanjeng Nabi lho. Tenanan nek Kanjeng Nabi wis dawuh gampang tenanan. Ya TV akhir zaman. Besok itu di akhir zaman, masjid-masjid ngene iki diparani wong, tinggi cakruk. Mari kuwi wong kuwi mang malah bahas barang-barang ning masjid. Mulane iki sing tukang petung-petung ini iso aja ning masjid, rest area. Pomo ning masjid no parkiran ae. Aja ning jero masjid. Nyang-nyangan mobil ning jero masjid. Ditomboki malaikat selesai kowe. Malahan jin moro-moro melok bayar ae. Ini tak tambahi ya ngono ya butrek kowe engko. Jin ibrit. Lah iki awak soi dawe Kanjeng Nabi akan tiba. Orang itu bergerumbul-gerumbul, tapi enggak jamaah ning kono. Tapi malah ngomongin dunya. Lah iya piro? Wae piro? Malah kadang pula aplikasi micet goblok. Tolol. Malah ngeswat barang wis kok ngene. Lah nek enek grumbulan-grumbulan ngono kuwi aja kok parani. Krana napa dawuh Gusti Allah falaisa lillahi bihim ya Allah la tujalisuhum, aja lingguh karo kuwi.
Gusti Allah ora butuh karo kuwi. Laisa lillahi bihim hajatun. Gusti Allah ora butuh karo wong ngono kuwi. Kuwi gak direspon karo Gusti Allah. Uripe ra dipantau karo Gusti Allah. Ngono lho ya. Iki mlakno sing gersang-gersang susah-susah. Sesuk jajalan wis to. Kowe ning masjid nggugut omongane Ikdam Imam. Macak ganteng, sarung sing apik dhewe. BHS, batik yo minimal sing larang ngono lho. Malah ning masjid nggih jebol-jebol cetuk gendakane nggih sual kardinal. Nggih sual apa ngono. Wayah ning masjid ngono piye pasang sarunge kuwi kaya tutup jumbleng. Kotak-kotak. Fa ida aroda mongko ing dalam nalikane ngarepake sapa man al khuruja ing metu tuliba mongko den suprih minhu saking ya Allah minhu saking wong apa albat ngawiti bil yusra kelawan sikil kiwa wa ya du'ahalan yen to nyelehake sapa wong ing yusra ala dhuhri naklihi ing ngatasé dhuwur sandale man nek mlebu nggih sikil apa nek metu ka masjid nggih sikil kiwa tapi tumpangno sandal tumpangno tok tapi ngenggimu panggah nggih sikil tengen sik kuwi wis entuk ganjaran sunah penak tenan golek ganjaran ning masjid iki nek ora enek dalile golek ganjaran sunah metu ka room ngono ora enek karo LC kudu pamit salam assalamualaikum ora enek ngono kuwi ngenggi sandal sikil ngendi sik ora enek tapi nek ning masjid obah sak obah pokok adabmu apik ganjaran metu-metu hatimu padang delok wong biyen-biyen hidupnya sederhana naik sepeda unta sapine gadu ngarit wayahe adzan ning masjid wayahe jamaah mulih neh rokoke mbako nglinting nyawang sakpine mangan iki lho hilinge ngalang laining batu lho ya ora tapi delok bocah sakniki ora patek sapa masjid saldone ATM jutaan tapi nyapo uripe koyo susah masalah kowe ngedoh kok Gusti Allah sing salahi awakmu apa sapa barno kowe nyalahne wong liya ngono lho mila nek pengen uripmu ditata Gusti Allah dekati Allah fafiru ilallah larilah kepada Allah penak masjid iki saiki wis apik-apik akeh pisan ubah titik masjid iki saiki AC aku salat ning Mayangkara kudu turu